Ya iki lakon apa turun? Lokasi kedua lur ya. Lokasi kedua Jumat Berkah tanggal 17 lur ya. Lah iki lur. Pokoknya patokane bobongan damen ireng-ireng iki lur. Iki oleh etane lur ya. Nah, oleh etane. Tak deleh etane lur. Iki wis tak amano lur, soalnya akeh wong nginceng lur. Wis tak amano yang daerah kene iki isine kabeh telu lur ya. Topi karo stiker, kaos karo stiker, karo sangune plus stiker lur ya. Nah, wis enek nyang kene lur. Iki wis tak amano kabeh lur. Pokoke oleh nyang etane ireng-ireng lur ya. Iki lur. Iki lur ya. Iki sing penasaran gone ning ndi? Lah iki saiki ning anu lur. Iki padha karo mlebu putrene lur. Putren Sukomoro. Mlebune Putren Sukomoro. Mergakno kuwi gapurane aja oleh sak kulone gapura Desa Bagur Wetan lur ya. Iki. Kene iki. Wis ngene lur ya. Wis pokoke ditunggu ae. Aja lali sing oleh share komen lur ya. Nek komen ben-ben iso dibaleni maneh. Iki lur ya, patokane ireng-ireng iki oleh etane. Awek gawene kancane Pak. Oleh kulone Gapura Bagur Wetan iki lur ya. Wis oke ngono lur ya.